ayo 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 tarik sis semongko bakal
wayaling serwangi mripat iki ora bisa turu tansah kelingan sliramu wong ayu kang dadi pepujanku bingung rasane atiku arep sambat nanging karo sapa nyatane ora kuwowo rasake atiku sansaya nelongso ungkek Ungker. Tarik sis. oh Ya tata. Wes lele tata le. umpama sliramu sakat melati aku kumbangi tansari umpama sliramu margi wong manis aku kang bakal liwati sinek salintang eluku sapa janji prasaja tansaku ngedele netra rinasa karasa karsane priya bibarasa cacatroya kelingana mukir lan samudra ati salawase nalikani rae dalu atiku lam-laman sira ayu ora bakal lali lakae lintane aku
Tarik sis. Semangka. Jangkrik genggong Jangkrik genggong luwe becik Sembarang kali susu rapi sampai umur sabone tangga lumpang Lek mapan lek. Yo Mas, barisane ditoto aja Mas. Ayo budal maneh, ayo. Kebang prek calong prek diwane mirek ayo kanca padha elek marang Gusti kang paparek
blasu wong tinggal lender mabuk ketutuk kutel pak kembang lere sapa guyu dalekake sir padha lek kopong sir padha lek kopong sir padha lek kopong oh yo oh yo Sadar budaya eling lan waspada